sampai subuh. Angan-angan tenang. Al-Fatihah ila hadrati Sayyidi Abdul Wahab Asy'arani, naf'ana Allahu bi'ulumi wa barakatihi wa anwarihi wa rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'ah. Syukurillah lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-lazina an'amta alih wairil makhdub alihim warabbalin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah. Nomor 16 ini ya. Walzam ayatan ya akhi al-adam. Laras. Walzam lan netepono sira ayatan halimaneh ya akhihi dulur ingsun al adaba ing adab tata krama gitu iki. Faqat qalu monggo teman-teman ngendika sapa ulama la yam baghi ora sayogja ora apik lir rajuli kedue wong lanang ayat telu bang yen to nuprih sapa rajul al ilma ing ilmu wal haditha latin hadis hatta ya'mala sehingga ngelakoni sopa ar-rajul wawu fil adabi ing dalam adab ishrina sanatan kelawan rongpuluh apane sanatan tahuni orang leh ngaji kan belajar akhlak disik rongpuluh tahun mulanya Abu Yasin Muhammad Alawi selalu al-akhlak qoblal ilmi. Ini ku kata-kata beliau luar biasa. Al-akhlaq qoblal ilmi. Mengenai saya ngaji mereka kadang-kadang teng dalamnya beliau sampai rong tahun orang-orang yang ngaji setahun, orang-orang rong tahun, orang-orang telung tahun itu dari asal ngaji. Ya pokoknya kan belajar akhlak caranya apa? Akhlak karo guru, akhlak karo Gusti Allah, rajin ibadah itu mboten. Kadang-kadang ya orang-orang cepat seminggu wis oleh ngaji, kadang orang-orang sampai tahunan. Dan ini benar ternyata al-akhlak itu harus qoblal ilmi. Waqalu lan ngendika sapa ulama. Niki malah 20 tahun lah kapan belajar ilmu nih. Waqalu lan ngendika sinten ulama kada meh-meh apa al-adabu adab iku ayyakuna yen to ana apa adab ana iku sulu sayyidini iku rong pertelune agama. Innama bu'istu li'utam mima makarimal akhlak. Mulai nak cerita akhlak seorang murid dengan seorang guru niku kita bisa menilik kisah yang terjadi antara Nabiullah Musa alaihissalam dengan Nabi Khidir. Di antara akhlak yang ditunjukkan ini kan waqala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rusda. Pertama seorang murid niku izin. Hal attabi'uka napa kula angsal nderek jenengan. Ala an tu'allimani ing atase yen to ngajari panjenengan ni ing ingsun. Ku berarti izin. Nggih, tetes izin. Untuk mengikuti gurunya. Ini termasuk adab. Ya walaupun rajin jenenge ngaji insyaallah semua kiai nek ana wong ikut ngaji ya ahlan wa sahlan. Tapi niku termasuk salah satu adab Nabi Musa izin riyen kalih Nabi Allah Khidir alaihi salam. Sing nomor loro al attabi uka napa kula angsal nderek niki menunjukkan tidak langsung pengen mendapatkan ilmu tapi khidmah dulu. Mulane kathah ulama menyebutkan juga al khidmah qoblal ilmi. Al khidmah qoblal ilmi. Lah niki mboten bahasane kula tak belajar kalih jenengan, mboten. Kula tak nderek kalih jenengan. Lho maksude nderek kan berarti khidmah. Karena al khidmah tu ainul manfaat. Nah cara-cara pondok ngono. Mulane riyen pas ngaos hikam niku wonten kiai sampe cerita
kan nggih pernah kula critakake ana murid ape ngaji kok dak oleh kon golek napa ulah. Terus wonten murid pengen ngaos bareng matang karo kiyane malah kono ning guru omah golekno ulos e. Tok ulo cilik terus pokoke ana lore-lore kuning bareng tok ulo terus kon ngeri wis ulo iki pengerono rupane bentuke warnane kabeh nek wis apal kok ulo iki culno ning kali. Bareng dicolno kali matur nek karo kiyane napa kula pun angsal ngaos durung. Lah kapan pulang sel ngaos? Pulau sing mbok colno mau golek ana. Sakit sekali. Monggo kiai biyen ya ngono santri tenanan zaman biyen. Saiki ya iya golek ulo. Tinggal mulai suwen ngono kok rekor-rekor. Golek kiai liyane. Nah aku ya ngono digolek tenan. Jenenge golek kula langsung kok angin sampai ditelusuri kok ali sampai pok kali ini iku ternyata memakan waktu 2 tahun. Iki ceritane gurune kula teko rong ini sinten male tapi ceritane ngoten. 2 tahun niku akhire ndok sawah ndek roh ana kula wis gedhi dawa tapi warnane padha persis kali riyen. Lorong tahun api ngaji kon golek Allah. Akhirnya dicekel digowo mulai balik ning pondok didono karo kene. Niki lho iki ula sing jenengan ken ngucali pun kepanggih. Delok apa jajal delok jom. Nggih niki cirine ngeten warnane kuning ngeten-ngeten. Oh iya ya kowe dak lali ya. Bareng ngoten ya wis saiki kowe oleh ngaji. Ayo kaya perpustakaan kitabe buka iku kabeh. Trimo dibuka itu. Bareng ngono wis sembuh buka IKB wis saiki waca. Langsung iso kefutuh ngwale Fathul Qorib ngelotok Fathul Muin ngelotok. Enak ngono ya. Duwe kiai sing ngono enak ngono ya. Luar biasa. Tapi tirah kate ya ngono. Dadi niku khidmah. Khidmah luar biasa. Jadi nak cerita tentang khidmah niku panji riwoto. Rencang-rencang sing khidmah teng daleme yai ngoten niku gak ono sandal nuntun ya wah luar biasa. Rata-rata dadi wong gede-gede. Niku barokah khidmah memang luar biasa. Termasuk sing sering tak critakno kanca kula, kula kadang-kadang melu nak romo yai memon selesai napa ngaos tafsir Jalalain dina Ahad kan kaya ngombe kuwabeh bareng ngantin kan biasanya cah niku jenenge Kang Hasan niku tiang bunang niku sing bagian pokoknya ditugasi khusus asah-asah lagu dia golek wong. Nah kalau pas bar sekolah nganggur itu mesti dijak bar asah-asah terus oleh mangan yang dalam sak warga yang kesukannya pondok-pondok lho baru kaya asah-asah lho sak niki ya tetep asah-asah gelas duwe warung kopi ning bonang iso didiri 24 apa mulai barisa sampai subuh. Tapi warung kopi ini kok aset luar biasa. Sampo ngene kan tok 5 juta. Paling sepi jadi 3 juta. Tapi trimo kopi, susu, sarimi niku bandine kan ya separo luweh mestine wong dodol banyu ngono kuwi. Wah anjen baru kaya asa-asa saiki iso asa-asa. Asa-asa terus. Niku jenenge barokah khidmah ya mboten. Marani lho. Khidmah. Khidmah. Lah sing kancane kula jenenge Suyuti. Kuwi kenane ke mriki, cah Jakarta. Niku ya mboten senengane ngopi-ngopi komputer. Kadang-kadang nyelokno ning kantor, kon ndaleni komputer. Konangan kali ya ya ditukakno ngono wis. Muga-muga dadi yo anu ahli komputer. Akhirnya sana kita di Jakarta yang ngotong dari bos gede dua persewaan komputer gak ada persewaan apa laptop mungkin ada sekitar 1000 unit lah winginannya wayah pandemi ini wong udah bingung udah susah udah bangkrut DE paling laris kuabih wong sing kerja dari rumah kantor-kantor udah nyewa kabeh jadi sampai laptop yang paling elek ya laku winginannya pas mereka cerita niku sebulan niku wah ngeri hasilnya sebulan niku bisa 400 juta
bersih itu gampang. Wah duit kok penak yang mau cahal ini aku baru kaya nama khidmah. Nah mulanya ini belajar adab niku nomor satu al-adab. Makanya wonten kata-kata sulukul adab muqaddamun ala tibail amri. Adab itu kadang-kadang didulukan daripada perintah. Saya jenengan gadah wong tuwa niki kaidah bisa diterapkan dalam kehidupan kita. Misalnya kaidah ngeten wong tuwa jenengan loro nang aku tumpakno apa sing gone Pak Noto iki jeneng apa grendong ora tosa. Ayo aku tumpak noto saling anu apa nang puskesmas nang aku seloro iki ora kuat pengen suntik. Perintahnya gawa tosa. Tapi nek jenengan tumpak no mobil langkung apik ta ora? Nah, langkung sae niku jenenge sulukul adab muqaddamun ala tibail amri. Walaupun perintahnya nggo tosa, tapi jenengan nak luweh beradab, luweh apik ditumpak no sing luweh apik daripada tosa. Ngono kuwi oleh sulukul adab muqaddamun ala tibail amri. Dengan catatan tidak menyelisihi perintah. Sing penting kan wonten padha-padha tujuane ning puskesmas. Nah, wa qalu endiko. Lan ngendika sapa ulama? Man tarakhas. Man dai sapane wong iku tarakhas. Gawe gampang sapa man fil adabi. Murahno rohis dengan atas pun murah gawe kemurahan tau gak gampang fil adab roja'a mongko bali sapa man min haitsu ja'a saking sekirane teko sapa man. Artinya orang yang tidak memperhatikan adab kios pertama sampai akhir mondok pun arah gelem perhatikan wis padha wae bar mondok ya kaya sadurunge mondok maksudnya ngono. Wa qala lan ngendi wa qala ngendi sedhe ulama man utai sapane wong la adab kang ora ana adab iku mujud lahu kedue man fala syari'ata mung ora ana syariat iku mujud lahu kedue man wala iman lan ora ana iman iku mujud wala tauhid lan ora ana tauhid iku mujud. Dadi koyo-koyo iki ra di iman wong ra di akhlak iki termasuk makhluk sing ora di akhlak bahkan terlaknat niku adalah iblis. Niku iblis kafir dan terlaknat bukan karena ingkar kepada Allah. Dia mengakui nah Allah niku adalah Tuhannya, mengakui Allah adalah pencipta langit dan bumi. Niku setan mengakui tauhid ngertos. Tapi gara-gara setan niku mboten purun sujud ning Nabi Adam. Ma mana'aka an tasjuda berupan ayat ini ma mana'aka allata antas juda id amartuk niku qala ana khairu minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Terus diperintah ketika diperintah sujud sujuda ta'zimin ora sujuda ibadatin. Terus diperintah sujud kon tak ta'zim mboten ibadah mboten nyembah mboten kowe sujudo. Nah iblis itu memandang objeknya bukan memandang siapa yang memerintahkan. Oh, nanti perintah kadang-kadang misalnya ini, kadang-kadang wong nak ndelok sing merintah mestinya tidak akan membantah wong sing merintah Gusti Allah, tapi ndelok sing di apa jadi objek yang diperintahkan, ndelok Adam deh. Nah, dia merasa sombong, orang makhluk yang paling rasis pertama kali niku iblis. Secara fisik dia membandingkan kholak tani minar wa kholak tahu mintin. Itu hanya perbedaan fisik. Wong dhewe digawe teko tanah, aku digawe teko nar, geni. Mestine hebatan geni. Oh, tapi dia tidak memandang siapa yang merintah. Oh, misalnya nak ana bupati ngakon karo Pak Fathur, kono kancane sing jenenge Kareng misalnya. Nak memandang sing perintah, oh kan mestine wah perintah bupati, nah, ngono. Tapi nak memandang sing objeke, nah, misalkan ngono, iso kawulan ngono. Iku ngono. Sing dipandang iku dene sing perintah. Mulane iblis itu terlaknat bukan karena dia ingkar kepada Allah, tapi tidak memiliki adab. Mengutikan sujud ta'zim ning Nabi Adam ke orang
berarti dia tidak punya adab. Jadi nak adab-adab itu kan adab itu ada adab ma Allah, adab ma Rasulullah, o adab ma khaldillah. Ini kuseng kupasan itu paling wapik tentang kitab fi uluwil himmah, sifatul ummah fi uluwil himmah, nampak tak salah sebenarnya kitab ya. Ini tentang adab kepada Allah, kepada Rasulnya, bagaimana orang yang paling beradab kepada Allah adalah Rasulullah. Itu disebut kesetujuan. Dan sahabat-sahabat bagaimana mereka beradab kepada Rasulullah. Dan terakhir bagaimana kita beradab kepada sesama makhluk Allah. Wa qalu lan indika sapa ulama al-abdu utawi kawula iku yasilu tumeka sapa abdu bi ibadatihi kelawan ibadah al-abdu ilal jannati maring swarga wala yasilu lan ora tumeka sapa al-abdu ila hadratillah maring ngersani Gusti Allah illa bil adabi kecoba kelawan adab fil ibadati ingkang ibadah. Mulanya wonten salah satu dewi Abu Yazid Muhammad itu At-Talibul Khaddum. Khaddum itu sing akeh khidmai ahsan indi minat talibil mujtahid. Murid sing akeh khidmai bagiku itu luweh apik daripada murid sing sregep belajar tok ning ra gelem khidmah. Suwinau terus. Itu salah satu makalah Abu Yazid. Wonten nanti boleh ning internet ya iso digoleki kuwatah pun tersebar. At-talibul khatum ahsan indi bukan berarti terus naus khidmah ora belajar. Mboten. Dadi barokah iku yo perlu tapi kudu ana sing dibarokahi. Maksudnya ngoten nak jenengan kuwatah khidmahe kathah barokahe. Tapi ilmune dak ana lha sing dibarokahi apane? Ya ana ilmune wonten terus ilmune dibarokahi niki yang luar biasa. Padha karo tembok karo cat. Barokah niku ibarate cat. Nah ilmu niku ibarate tembok. Dadi nek njenengan gadah ilmu terus yo duwe cat yo iso dicakno. Nah nanti cat akeh barokah akeh, tapi ra ono ilmu nek aku dicat napa. Nah ngono mulane nek teng saran niku yo khidmah yo sinau kan ngono. Dadi ilmune niku wonten barokahe. Wa man lam yura'il adaba sapa man ta sabane wong kulam yura'i ora gelem ngrekso sapa man al adaba ing adab fi taatihi ing dalam taate man fa wa mongko taiman iku mahjubun di aling-alingi an rabbihi saking pangerane man tegese di aling-alingi ma'rifat utawi usul maring Gusti Allah. Wa qala ngendika sedaya ulama tarkul adabi utai ninggal adab iku mujibun nyebabna li tardi maring ditolak. Nggih sinten mawon, nek ora diadab karo Gusti Allah ya ditolak karo Gusti Allah. Ora diadab karo manungsa ya ditolak manungsa. Faman mengko te sapane wong iku asa agawe Allah sapa man. Al adab ing adab alal isat ing atase remeh. Rudda mongko den tolak sapa man ilal babi maring pintu. Wa man utai sapane wong ku asa agawe Allah sapa man al adab ing adab alal babi ing atase pintu. Rudda mongko den balik no sapa man ila siyasati dawabi maring politike napa hayawan. Jadi gampangane wong sing ora diadab niku ya kaya hayawan. Hayawan yo apa wae kucing ora diadab ya tumpang-tumpangan ngarepe wong biasa kan ngono kucing nyolong iwak macam-macam kucing jenenge adawa. Wa qalu lan ngendika sapa ulama ma wasala ora tumeka sapa auliya Allahi kira-kira kekasih Gusti ila ma maring pangkat wasalu kang tumeka sapa auliya illah ora tumekane bikas ratil amali kelawan akeh ngamale. Dadi ana jalur dadi wali niki, mboten usah wiridan akeh-akeh. Salah satu jalur kan jalur wali kathah, prosese Gus Bah ngoten. Jalur wali dengan keilmuan iso, dengan wiridan iso, dengan akeh amal. Lah iki ana jalur wali ora bikas ratil amal. Wa inna ma wasalu
anjing pestine podo tumeka sapa aulia illah maring derajat sing dhuwur bil adabi kelawan adab wa husnil khuluqi kelawan baguse budi pekerti. Fa'lam ngerti sira zalika ing mangkono-mangkono adab ya akhihi dulur ingsun. Wah niki pelajaran sithik tapi luar biasa tentang akhlak. Jadi akhlak kita kepada Allah dipunjagi, kepada Rasulullah dan kepada sesama. Mungkin kita tetap setiap ingkang sakit berakhlak ul karimah dan mungkin barokah kesan kita. Amin Allahumma amin. Mungkin ngaos kita menikah tetap amalan solehan makbulah yang dipuntambitin Allah dan kita tawassul kelain amal soleh menikah. Mungkin setiap hajat kita dipuntambilakan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Sedaya ingkang gadah masalah mugi dipunparingi solusi terbaik menurut Allah subhanahu wa ta'ala. Ingkang mangge sakit keluargane sakit mugi diangkat penyakitipun bareng waras sehat lahir batin panjang umur kangge taat dumateng Allah. Menawi ingkang gadah utang mugi dipunsaurten Allah, dipunbayar dening Allah, dipunqadha dening Allah. Nek gadah hajat napa mawon mugi dipunkabulaken dening Allah. Kita keluarga kita dipunparingi wujud selamat dunia dan akhirat dan menawi suatu atau dipundhut kaligus di Allah dipunparingi husnul khatimah tetap iman Islam ihsan dan mungkin kita sakit kembali untuk suarga dengan Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi niyah wa li kulli niyatin salihah bisri asrari al-fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.